siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nomor 250 nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kalau wajah mencolot mohon. Nomor urutan kali saking dhuwur. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innaka ji'tana fasa'altana fa'a'tainaka faqulta ma qulta. Wa fi anfusi ashabi 'alaika min dzalika syai'un. Fa idza ji'ta faqul baina aydihim ma qulta baina daya hatta idza ban sudurihim faqala na'am. Falamma ja'ala arabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna sahibakum ilah. Inna ka sak temne sira. Ini dalam konteks wong Arabi wong desa. Cita iku teka sira nak ing kita. Fasa'al tanah mongko njaluk sira nak ing kita. Kowe njaluk fa'atoina mongko paring ingsun ka ing sira. Fakulta mongko ngucap sira mak ing perkara kulta kang ngucap sira. Wa fi anfusi ashabilan iku tetep ing dalem atine utawa benake pira-pira sahabat ingsun. Alaika ing atase sira mindzalika sing mengkono-mengkono kaulika. Seon utawi ana ganjel, seon maksudnya mriki wonten ganjel, wonten sesuatu yang tidak enak, tidak nyaman. Fa idza cita mongko nalikane teka sira fakul mongko ngucap sira bena idihim antarane ngarepe para ashabi, mak ing perkara kulta kang ngucap sira bena yadaya ana ing ngarepe ingsun. Hatta zabasi go ilang apa se an sudurihim saking dada-dadani ashabi. Faqala mongko ngucap sapa arabi na'am. Falamma ja'al arabi qala Rasulullah inna sahibakum sak temne kanca sira kabeh kana iku ana sapa sahibukum ja'ana. Iku teka sapa sahibukum nak ing kita fasa alana mengko takok sapa sahibukum nak ing kita fa'atena ku mengko paring ingsun ku ing mak. Faqala maqala mengko ngucap sapa sahibukum mak ing perkara kala kang ngucap sapa sahibukum. Wa innalan sak temne kita kok da'auna teman-teman subhanallah. Ngundang ingsun ku ing arabi fa'atena ku mengko paring ingsun ku ing arabi. Fasa amma mengko nyangka sapa Arabi annahu qad radiya satmene wong desa iku wis puas. Kadzalika ya Arabi, apa ya mengkono ya Arabi he wong desa. Faqala Arabi na'am nggih. Fajazaka mengko males ka ing sira sapa Allah min ahlin saking keluarga wa asyiratin lan sanak utawa famili khairan ing kaapian. Faqala mengko dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innama masali angusne utawi perumpamaan ingsun wa masalu hadzal Arabi lan perumpamaane ikilah wong desa. Iku kama sali rajulin kaya dene wong lanang. Kanat ing ana iku lahu kedhi rajul apa nakoton apa unta. Unta utawi jaran te sapi pokoke kewan nonton. Fasyarodat mongko berat apa nakoh. Liar apa nakoh alihi ing atase rajul. Fa'at ba'aha mongko ngenuti. Melok bantu maksudnya. Ha ing nakoh sapa anasu manusa. Tapi falam yazidu mongko ora nambahi sapa nasa ing nakoh ilan ukuran kecuali ing tambah melayu. Pakola mongko ngucap lagu maring ikilah anas sapa soibuna kong sing duweni nako. Khallu baini wa baina nakoti. Khallu ngembarno sira baini antarane ingsun wa baina nakoti lan antarane untuk ingsun. Fa ana mongko te ingsun arfaku luweh welas biha kelawan nakoti. Wa ana te ingsun alam luweh roh biha kelawan pakuane nakoti. Patawajah mongko madhep sapa rajul ilaha maring nako. Wa khodalan ngalap sapa rajul laha krana arena koh mingku syamil ardi saking tanaman bumi. Cara piye iku namane pangpel utawi dahan pohon iki. Dahan utawi napa mriki dahan utawa pangpel. Napa pange bumi maksudnya pange wit. Wa ta'alan ngundang sapa rajul ha ing nakoh. Hatta jaat siga teka sapa apa nakoh wasta jabatan nyembadeni apa nakoh. Wasyad dalan nyancang sapa rajul alih ing atase nakoh rohlaha ing tampare nako ing talire nako. Wa inilan sak temen ingsun law atok tulamono ati ingsun kum ing sira kabeh hae sukola sekirane ngucap sapa Arabi mak ing perkara kala kang wis ngucap sapa Arabi lada kolan nar yektene manjing sapa Arabi annaro ing neraka. Niku niki hadis niki kula sinaoni kula niat napa niki wonten dua hadis mengke kula ulang sedanten. Ini begini deh, masalah hadis, masalah prinsip. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku menurut Islam niku sayyidul awalin wal akhirin. Orang yang terbaik, khairu khalqillah, orang yang terbaik.
Kemudian orang yang terbaik ini secara hukum sosial itu maknanya kayak apa itu? Ben sampean ora dadi wong fanatik sing ekstrem. Orang yang terbaik maknanya secara hukum sosial itu menurut para sahabatnya Nabi itu harus dihormati, tidak boleh dikecam, tidak boleh dihujat, juga tidak boleh gak disopani. Dan itu yang terjadi. Orang kafir yang nentang kanjeng Nabi dihukumi kafir. Yang setelah Islam mengingkari Nabi dihukumi murtad. Dan orang yang setelah Islam wajib hormat pada Nabi, wajib tawaduk, wajib sopan dan sebagainya. Itu asumsi dasar. Ini ben sampean roh hukume pengiran sing asli ya. Sing wonten riwayat mutasila ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku hukum dasar berdasar manusia. Tapi Nabi kan hidup bersama orang banyak. Jadi wong desa-desa cara berpikir Nabi wapian. Awang apian iku lomo. Lomo nganggo ukurane wong desa. Dadi kadang Nabi gadah serban namung kalih. Ya dijaluk sitok. Ngono jaluke di depan umum mat. Niki beberapa kasus ya, di mana wong ra berperadaban, Kanjeng Nabi ngadepi wong sing ra berperadaban. Jadi jaluk serban mbek ditarik hatta atarofi unukihi sampai bekas. Mat iki aku nih. Jangkar ikdil ya Muhammad. Wis diparingi pangeran akeh perang menangan nggone mahmu akeh jaluk serban mesti oleh. Sahabat do tersinggung, mosok Nabi serbane ditarik di depan apa? Jare Kanjeng Nabi wis beno. Ya sudah. Kanjeng Nabi mau guyu tok. Wa may ya'dil dalam adil. Nah aku adil sing adil terus apa? Ngene ketua suku adil. Darani adil. Wonten malih wong desa wis sowan Nabi ning masjid. Kurang sowan rong konsultasi wis ngoyo acara-acara ning jero masjid. Untung masjid riyen pasir. Nah, sahabat kan marah-marah ini orang enggak bener. Jare Nabi ya wis beno. Beno sahabat mendo. Nek mari gelo takon munah. Dadi dari sapa Nabi mimpine mulus, ketemu wong ora berperadaban pusing, no? Pusing. Nah, kula niku dadi kiai gaya ngene iki di pengalaman ngoten. Saya tuh beberapa kitab mulai Ihya, Bukhari, Muslim kula sinau nih termasuk niki kitab terkini kula pas wingi teng Mekah Hayati Sahabat. Sing dadi kiai iku repote. Lah iki wonten cerita wong desa sowan Kanjeng Nabi. Asumsine Nabi iku sugih karena badal futuhat. Barang Nabi, hakikatnya Nabi akhirnya lah. Karena Nabi orang zuhud, hal yang beliau miliki dianggap fasilitas untuk kemajuan apa? Islam. Tapi pikirannya ngomong wis sugih, wong iso ngalahno Romawi, ngalahno kafir Mekah, Yahudi Khaibar, Quraisy. Barang sowan Nabi, cara sakniki dikai dhuwit Nabi 10.000, cara sakniki 10.000. Wes cukup. Wah, amat kecewa. Nyangka kowe iku sugih terus lopo. Dibule kok gawe kok sapa? 10.000. Lah jajak wong muga-muga pangeran ra males kowe, wis ra mutu tenan. Lah apa pikirnya apa dijual to sih? Iki ana wong wani ngomong ngene mek sinten? Sampai Kanjeng Nabi wonge ditibali ning dalem. Ya kita kei 100.000. Pada tiga 100.000. Lah anak ngene mati Nabi tenan, apik tenan. Muga-muga. Muga-muga diwales pangeran. Ben sampean ngerti. Lho tenan ki ngakoni aku apik jenengan. Iya. Tapi ana syaratnya. Engko ya umumno ning sahabat-sahabatku, nek ngakoni aku apik. Mergo nganti kira umumno kuwi dendamit jotot tiber. Dan ini tenan iki. Walhasil ketika sudah di depan umum, cara tak niki jumpa pers Nabi. Iya, kowe matur nuwun. Iya. Apik ta aku? Apik tenan. Akhirnya wong iku mulai. Nah, mulai sahabat cek grembeng kok ana makhluk wani ngono wis itu. Lah itu yang antik ini para kiai sing saiki latihan kiai. Aku lo kan wis kiai, gak latihan. Sing saiki lagi latihan kiai ini harus jadi pelajar. Saya itu kenal Kiai Sahal, kenal Kiai Memun, kenal Kiai besar seluruh Jawa mungkin saya kenal. Itu memang begitu. Orang desa ngelam kiai apik iku misalnya tiap sowan harus dikeimangan, tiap sowan bisa disangoni. Mereka asumsinya pasti begitu. Kiai iku mate saga wong suga-suga, wong suga nak sowan nggo dhuwit, pejabat ya nggo napa? Duit. Karena asumsine pejabat tuan kiai nggo dhuwit terus dianggap kiai kok dekne, nak tok dhuwit kok pejabat data pondok ya dipangan kiai ne. Dadi nak kiai untuk dhuwit kok pejabat 50 juta, nak nyangoni 20.000 kan sithik, wong 50 juta kok disangongno 20.000. Padahal nak kiai ne waras, pikirane kan 50 juta dekne dhewe ngurusi mikir, nak waras lho maksudnya ini. Artinya pikirannya enggak ada milik dia. Tentu kiai ini kan mikir, lho ngaku dhewe nganggo rawani kok kowe. Kok jaluk kan artinya kiai itu kan enggak berani punya keputusan mengasih ya, atau memberi karena dia sadar uang itu juga tidak milik. Tapi orang desa kan nggak mau tahu, mau 1 juta kok nyangoni 20.000.
Walhasil akhirnya Nabi mau jebuk duwe sapa kok akhirnya ditambahin lha iku sing gak ono keterangane ning sareh. Utawa dimaklumi mergo wong pidol. Nah, hasil akhirnya Nabi memberi satu penjelasan, satu moral, satu etik. Begini loh, aku mbek wong iku ketika wong desa wis mulai, sahabat citra. Aku koyo ngrumat unta sing berot. Unta atau jaran atau sapi sing liar. Bareng unta aku liar, ucul, wong kepengin bantu. Tapi wong liya kan malah bagi unta ini tambah asing karena tidak dikenal. Wong ambek tuane unta wae berot apa meneh ambek wong liya. Ketika wong liya kepen nulung, nggih Pak kula bantu, tambah mlayu untane. Paham? Akhirnya tambah mlayu sing diontom nih. Dak nih, saku beno, urusanku unta iku urusan. Walhasil jupuk dahan atau jupuk pang. Akhirnya unta iku nurut. Bareng nurut iso dican. Gamane Nabi itu umpama aku nurut kowe jare Kanjeng Nabi. Nurut kowe kok kan maksudno wong iku wong rasukan mbek aku, lah dakolan mesti dekne mlebu napa? Intinya tuh begini. Nabi atau wali atau ulama itu yang paling tahu tingkat asumsi masyarakat terhadap kiai. Dan itu paling parah. Maksudnya pendidikan paling parah, paling berat ngadepi masyarakat. Akhirnya Nabi ya begitu. Beliau harus nurut. Nurut asumsi yang dalam benak si Arabi. Nak wong apian, orang terbaik maknane lomo. Lomo terbaik ukuran dekne ngekeki duit. Karena santri itu paling gampang kaya Rugen dan Gus Ba apian dari diulang ilmu terus utang jasa. Wah, mata. Lah kan kalau perasaan santri kan gitu. Ngaji wis ngerasa utang jasa. Ya sudah begitu. Wong desa boten ngelemong apian ukurannya materi, duit utawa mangan. Lah Nabi sadar asumsi mereka ketika Nabi dianggap orang yang terbaik, mana ada yang terbaik nak ngekeki ya yang terbaik. Bicara Nabi, ya wis aku mbek umatku koyo ngono iku. Aku sing iso ngendalen. Tenang. Akhirnya mbek Nabi dikai dituruti. Akhirnya wong dadi iman, fahasuna Islam. Islamnya terus ada. Ada kejadian sing luwih ekstrem daripada kejadian ana wong desa sowan Nabi. Ketika itu Nabi gak entuk angsal ghanimah. Nabi niku untuk ghanimah nek sahabat kok Abu Bakar, Umar sing sahabat waras-waras itu kan gak tertarik mbek ghanimah. Mergo donya sisane wong kafir. Bareng Kanjeng Nabi dijalik wong desa dikeki wedhus 10. Mat wedhus sakmono lagi bukan 10. Pas iku wedhuse ribuan ghanimah. Yo tambahin 20. Kurang mat. Akhirnya lha seneng kabeh. Kuat yo spek kabeh. Iku Mabenal Jabal, cara wong Arab nak gunung kan gak pati dhuwur-dhuwur kados pondok niki. Ya kok Sofa mbek Marwah kan daerah di gunung, padahal gak pati napa dhuwur. Dadi Mabenal Jabal anggap wae gunung antaran Sofa Marwah niku wis pek kabeh. Nek kabeh. Gak ngenyek aku mat. Ora tenan pek kabeh. Bareng dipek kabeh terus. Gentenan sahabat dia sing gremeng. Lha sing perang aku sing dikek wong iki. Lho abote mimpin ngoten niku. Semono abote mimpin. Ya ini akhirnya Kanjeng Nabi memberi penjelasan. Wong-wong iku rene goleki wedhus. Nganggep aku apian mergo iso ngekeki wedhus, ben mulai nggo wedhus. Lah aku kepengin kaya wong-wong iku ya mulai nggo wedhus. Kowe milih mulai nggo aku apa nggo wedhus? Wong-wong iku mulai entuk wedhus, kowe entuk aku iki Rasulullah, uripku bareng kowe. Kowe milih entuk aku entuk wedhus. Sabar do nuwang wedhus. Mosok Nabi bandingane napa? Ade Kanjeng Nabi jeneng pinter tenan. Sawise kejadian niku sahabat sing warar-warar gak tau bandingno Nabi kok napa wedhus. Jadi kalau Rugen ini untuk Nabi, orang wedhus. Lah itu kan enggak gampang didik. Akhirnya apa? Sahabat yo puas mergo untuk Kanjeng Nabi. Sing wong desa yo puas mergo untuk napa? Tetapi yang tahu psikologi gitu hanya Nabi sing diunta iku mau. Sing diunta sesat niku wae. Mulane bener metodologi Kristen bermat domba-domba tersesat. Iya, modal metodologi agama itu modal. Cuma Nabi nyantak wedhus isin kok darani kembar Nabi Isa dadi muni onto. Asline modal ae pola kenabian napa? Modal ae. Ya sitok onto sitok napa? Waduh, wis padha kewane to. Cara sing dadi nabi kaya Rugen, contone kerpat pite. Salah repot medun. Tapi intinya itu memang enggak gampang. Jadi misalnya masyarakat awam mengatakan kiai itu orang baik, asumsinya itu macam-macam. Yang sudah ahlul ilmi mungkin senengnya ilmu, tapi wong awam sing lugu ngukur keyakinan nak diundang teko. Nak mertamu jika imah mangan. Mangan disangoni. Tapi nanti masyarakat yang terpelajar
Dia seneng, misalnya mertamu rasa keimangan diskusi ilmiah kayak Abu Bakar, Umar. Ini nak soal Kanjeng Nabi langsung mbek Nabi munajat. Langsung di depan mimbar yang sekarang jadi raudhah itu. Ya pun ngendikan masalah ilmu saja. Ya Rasulullah jagungane teng masjid mawon sekalian itikaf. Dari Kanjeng Nabi, yo, mbok kowe tak ulang. Hadiah sing dikekno Allah ning aku. Umpama mbek srengenge mlethek iku seneng iku. Napa ya Rasulullah kok tak critakno. Aku dituruni surat sing umpama dikeki langit bumi seneng iku. Napa ya Rasulullah nggih umul kitab Fatihah. Niku sahabat waras-waras juga tau bakat wedhus nek niku anggere ngoten niku men ora ora wedhus, ora togatan, ora. Bareng-bareng Nabi ngendika nonton sebelum Nabi lali apa mulai. Ya Rasulullah tadi kan janji sebelum keluar masjid mau ngajarkan aku mal kitab. Oh iya terus dibacakan Fatihah. Sehingga riwayat tentang ajaran-ajaran kelas A itu ya dari sahabat-sahabat kelas A. Karena Nabi hubungannya dengan Arabi ya seputar wedhus dan sebagainya. Iku tunggale kenangane kiai ning desa. Mbok pidatone enak bareng mulai gani telo ra gelem. Oh kiai elek sombong kek rezeki ra gelem. Wong telane wae. Kon gowo kiai nego sepeda motor piye carane? Tapi ra gelem dicapelek. Wong nek ngukur apik nak gelem gowo. Waduh matane. Kalau latihan kiai tau diundang dhuwur gunung paling pusing ini. Mulai nongko telo dikawano kabeh. Padahal mereka ukuran Gus apik sing gelem gowo telo. Aku nganti maca salat Kanjeng Nabi. Nasib elek mbok tularno. Tapi itu cara berpikir mereka, cara ra digawe perkara tenan, ngono. Perkara tenan. Wes ah, bae tau ngelem Gus Bak ngalim Gus Bak apian kali ra nggawa ilang kabeh. Wong dekne tarife mesti ngono, anggere gak gawa ya elek. Kan kula nganti sakniki niku kula mboten sombong, mulai 2000 tahun pinten, mulai kula rontok di dhuwit tahun 2000. Ora tau ora ndek anyar, nganti sakniki mesti ndek. Ya kadang ada ukuran masyarakat sebagian ukurannya itu. Misalnya ukuran yang kayak duit cilik, ya mesti pasti ada ukuran-ukuran begitu tuh pasti ada. Dan kita sebagai ulama kudu niru Nabi, anggap aja rumah domba-domba napa ter. Jadi itu asumsinya macam-macam. Napa asum macam? Nah, begini ku Kang wingi, Rembang termasuk kloter awal. Jadi haji wingi Jumat. Haji ini wong 6 mungkin. Kabeh kepingine kula sing nglepas kula kula mboten haji, nak nglepas ra mandi ya. Tapi ora marem nak. Ya akhirnya kompromine nggih. Soan bareng ae gampang. Kon arah teko sitok ya ukuran baik itu nak gelem napa? Teko. Jadi masyarakat selalu punya versi. Ketika Nabi dilem Sayyidul Awalin wal Akhirin, kekasih Allah. Ternyata masyarakat tetap saja punya versi. Orang terbaik misalnya dikai gelem. Nak dijaluki ya ngekek. Selalu punya versi. Lalu lucunya versi ini dianggap kriteria dasar. Ketika Nabi melanggar itu ya dikapelek tenan gitu. Repotnya itu. Misalnya kula pengajian dhuwur gunung wis teko, wis berjuang, teko wis pengorbanan. Wene wis wangu dhewe wis pengorbanan. Wis pidato wis dilem ngalim rumangsaku ya wis apik dilem. Ternyata mereka nganggo ukuran baik nak gelem gotelo niku. Gotelo go nongko sayur matane wong. Wah matane. Ngono ya ngoten niku. Si ana wani mangan kudu mampir. Baru kersane baru kagus mampir ning sibil. Padahal sugane telo kabeh. Lagi jadi kiai ku resikone ngoten niku. Ana kuwas. Ngene kula nu sering ngomong ora dadi ulama maksudnya ben ngalami nasib. Mulane kiai ku apike sing ora kati kanggo-kanggo koyo rugen. Ngalami ngono iku barokah. Mergo yen buta telo tenan. Artine iku barokah kanggo dekne kanggo bojo. Lagi kok kula wis ra marep teman-teman to telo ora pati barokah. Mulane hikmah iki melarat nggih ngoten niku. Ketika dibot-boti ora pati beban, pancen butuh. Ini kalau cerita beberapa kejadian Nabi yang harus ngadepi asumsi Arab. Ini bagi para kiai itu harus jadi kearifan. Seperti kita ngadepi anak. Mbok kowe mergawe rino wengi ning mobil, rino wengi ning sawah. Anak itu nganggo ukuran pokoknya nek aku njuk nukokno pentol dituruti, nek ora bapak jahat. Padahal cara bapaknya berlumuran keringat tunggu ngalor ngidul demi anak. Dibeli anaknya gak ukuran sederhana. Pokoknya nak jono anak es krim gak dituruti, bapak jahat, gak pernah pusing. Padahal cara kue nabung no anak ning bank ya demi anak, tapi dibeli ukurannya anak 5.000 paus pentol mek napa? Xiaomi. Dan itu kan harus ketika kamu rabuk turuti ra ono artine kabeh anak sebut kok ono mobil tabungno. Bapak jahat, pokoknya cara dekne napa? Padha ukuran bojo ki ngoten.
Wis mbok rewangi kerja rino wengi ben bojo makmur. Saya kurang bojo kok ana tambahan, gak selingkuh. Sekali ke ramah be wong wedok liya ilang kabeh. Kok dene diukuran dhewe. Apa guyu-guyu kok wong iku. Wah, perkara. Kalau di kanca suka cerita, Bapak tadi saya di perapatan lihat orang cantik, tak lihat. Wah, orang itu cantik, dia spontan. Bojone tak kok. Terus gimana? Bojone mulai kumareng. Terus gimana? Ya, omong jujur aja. Padahal Bapak habis dia minta di Carrefour tak turuti, minta uang tak turuti. Ternyata kriteria yang paling penting itu. Lah nabi ngene iku, paham ya? Nabi napa? Ngene. Nabi itu ngalami begitu. Ngadepi wong Arabi, ngadepi pedagang, ngadepi wong melarat, ngadepi wong macam-macam. Mereka pakai asumsi orang terbaik itu beda. Enggak ada ngomong seneng kiai ku ukuran terbaik ku ngaturi kiai nerawuh. Padahal santri Banyuwangi misalnya kiai ini kiai Rembang. Dinakno anake ngaturi kiai Rembang Banyuwangi wah duwe ra karuan. Padahal wis nak kiai ini sepuh. Mestinya adiknya seneng kiai kan. Kiai ini ra usah rawuh ngel-ngelo kiai. Tapi wong desa mosok tahu di pikiranmu. Pokoke tak aturi ra rawuh, gak rawuh tenan kiai ini sotak watuk. Kiai sombong jadi urung melarat ra teko bar. Pokoke terus dekne gawe tarif dhewe. Kiai sombong jadi urung melarat ora. Padahal kalau sedikit mau dengan kearifan kiai gue sepuh, jarak segitu kasihan. Kudune kan malah tidak perlu nopo ngatu. Tapi urusannya kan wong terpelajar cara berpikir begitu. Mereka enggak. Dan yang tarikh-tarikh terberat dalam Islam itu begitu. Dan itu Nabi beberapa kali ngalami, akhirnya Nabi salah paham dari sahabat-sahabat inti. Dan Nabi akhirnya harus menjelaskan di sahabat inti, juga harus menjelaskan yang ini. Ya, tapi Nabi yang wong pinter, dan rangno nggak meyakinkan. Nah iya wong desa-desa ini gue betul, tak kei wes. Kue iri perkara nih sing perang kue, gue nimai jika ana wong sing ra melok perang. Wong mulai gue wedhus, kue iku gue aku, kue milih aku apa wedhus? Langsung dun wangi sobat mboten ya Rasulullah milih jenengan. Nah, mergo Nabi ilmune cukup, wibawane cukup, karismane cukup. Lah cara kiai saiki kan ilang iki ya ilang iki. Tugale kesunatane poligami. Poligami sunat. Bukan nulung wedok sitok iku apik. Pemene nulung loro, ya luwih apik. Wong itu kaum lemah. Dadi nulung kaum lemah sitok apik, kaum lemah loro luwih apik. Nah telu luwih apik. Jare wong sing ngalami. Jare sapa Gusti iso loro? Nantok sitok meneh dijuta usul. Nak pancen sida loro iku nulung wong loro urusane pantuk anyar sitok usul. Ya wae tetep kok sitok to. Sing mbok kan terus ucul to. Tak ana rugen. Kesunatane poligami ra sida to. Ciri utama poligami kan untuk papat ke rumah kabeh to. Agar untuk sitok ucul, sitok. Untuk sitok ucul. Ya repot zaman akhir. Nanti dadi kiai zaman akhir fatwa iku seruwet ra karo. Mulane kalau wingi maca beberapa kitab, memang jadi Nabi itu terberat ngadepi hal-hal yang kayak gitu. Satu konteks sosial yang berdasar asumsi. Ahmad bin Hanbal kalau nanti cerita gitu pengajian gitu, pas galu nawas. Ahmad bin Hanbal terkenal orang sopan. Beliau seorang ulama besar sopan, ahli hadis. Temannya Imam Syafi'i. Mazhab beliau terkenal menjadi mazhab Hambali. Niku nate wonten canom tanggane. Nggih ngukur ulama baik itu nak diundang. Itu Ahmad bin Hanbal diundang. Ya Ahmad nanti ke saya. Bon, Ahmad Hambal rawuh. Bareng rawuh tok omahe pas ngarep omahe pintune dijeblok. Duar. Ditutup kasar. Ahmad Hambal pulang. Terus pemuda itu datang lagi ke rumahnya. Besok datang lagi ke rumahku jam 7. Iya. Ronone dijeblok neh. Sampai 3 kali. Ahmad Hambal gak tahu muring-muring. Dan ilmu itu yang saya pakai ila yaumil qiyamah. Mesti tanggung ngantek ilayom juga. Maksudnya ora harus seperti itu. Wah aku mulang sampean nganggo teori ini Ahmad bin Hanbal, jadi ben gak kecewa. Akhirnya Ahmad ditakoki Canom. Canom niku. Ya Ahmad, kowe tak celuk ping 3, tak kasari terus kok tetep teko. Kena apa iki?
Jare Kanjeng Nabi wong nek diundang tangga kudu teko ya kudu teko. Lah berhubung lawangan mbok jedar artinya nek sing dhewe marah berkenan jare Kanjeng Nabi ya kon. Lah dadi aku ya mulai. Lu nganti mentu mbok lakone lho aku nurut tadi ku ora urusan mek kowe. Jangan jadi intinya secara filosofi kowe kok aja sombong iso ngatur aku. Aku urusanku mbek pangeran mbek ajarane Kanjeng. Jadi misalnya aku mulang rugen nangop, turu, kadang pelengahan, kadang ngiling anake bojone. Aku ora urusan mbek rugen, paham ya? Urusanku mbek pengen. Ya, nak mulang sing tenanan sing serius. Kadang umat yang sing bidol-bidol kok Mustafa ora urusanku, iku paham ya? Dan itu hebat. Kalau orang bisa begitu itu luar biasa. Karena setiap kebaikan kontraknya mbek Allah Subhanahu wa taala. Jadi menambah ora perlu getun. Dia datang ke pemuda itu atas nama perintah Allah, Allah mesti nyatet. Ahmad Hambal untuk ganjaran, ngakoni perintahku, syariat. Datang kedua lagi Ahmad bin Hambal. Dijudar menapa canom. Nak cara pangeran dia juga untuk ganjaran. Mereka nuruti perintahku. Ya sudah sampai 3 kali berarti Ahmad Hambal untuk ganjaran ping 3. Bocah nom ini ngira bahwa Ahmad Hambal iku kaya asu sing iso dikon ngalor-ngalor kon ngidul. Gitu. Nanti Ahmad Hambal aku ora diurusan itu. Urusanku mbek Allah, mbek pangeran. Dan ini seorang kiai harus begitu. Iku sing disebut ning Quran wali rabbika fasbir. Wali rabbika lan demi pangeran sira fasbir mongko sabaro. Kalau sampean pakai hukum sosial yang sekarang, jika kamu ingin dihormati orang maka hormatilah orang lain. Nak kepin diapiki tangga, ngapiki tangga. Iku hukum sosial iku basi. Nak kowe demi hukum sosial kayak ngapiki tangga, tangga merapik kowe Tapi nak demi perintah pangeran, dari pangeran value krim jaruh ya sampai nih tonggo. Tonggone nampa cek orang, gremeng cek orang, ngaku urusanku mbek napa? Lah Rasulullah itu sudah tertanam betul mental begitu wali rabbika napa? Pasti. Jika ketika beliau nyabari wong desa nguyah ning masjid, wong desa narik ridaknya sampai asarofi unuki, ya tenang saja Rasulullah karena beliau menyadari kontrak beliau mbek Allah Subhanahu wa taala. Selain itu Kanjeng Nabi ya sadar. Umpama nuruti sahabat sing wis saleh-saleh iki kon maksudmu nanti bahaya. Lada kholanar. Mesti wong iku mlebu neraka mergo pasute Nabi mesti didengar Allah Subhanahu wa taala. Misale Kanjeng Nabi kecewa wong desa, "Oh dasar Arabi neraka kowe." Kan neraka betul. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, "Lau ataqtukum haitsu qala maqala la dakhalan." Aku nuruti kowe, wong iku mlebu neraka. Maksudnya nuruti supaya iku dilaknat sinten? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi boten kan. Malah beliau gawe tamsil, aku ngrumat umat iku kaya wong sing ngrumat unta. Ketika unta iku berot, wong ya kepengin bantu, tambah berot. Karena tidak menguasai watak-watanya unta. Yo kowe ngadepi bojo, tukaran mbek bojo kok wong liya provokator kabeh malah parah. Nak bojone masuk bendina tukaran tetep berot, dadakno rak mari tetep berot. Wong liya mesti provokator, oh pancen bojomu ngene, pancen bojomu. Paham ya, ini harus jadi pengetahuan. Jadi Ahmad bin Hambal piyambak beberapa kali juga ngalami, Imam Syafi'i, Imam Malik, semua ulama ngalami. Karena itu tadi, ketika Nabi dengan status Sayyidul Awalin wal Akhirin, orang terbaik, ternyata ukurannya beda-beda. Wong desa ngukure, pokoknya nak didolani nyakei dhuwit nyango. Ketika ini kok dilanggar oleh Nabi, ya terus dilcap rapi. Sampai Nabi disebut la jazakallahu khairan. Mat muga kira diwales pangeran nyangoni jemuk sithik. Wah, apa tapi jotosi. Jadi apa jotosi itu tadi. Terus Nabi ngasih uang lagi terus nek ngene ke Nabi tenan mat. Sampai Kanjeng Nabi ya wis kodo wong akeh nak ngelem aku. Mergo Kanjeng Nabi kuwatir sahabat tadi dendam kabeh. Mergo terakhir sing dirungokno omongan elek tentang akhirnya omongan di saat itu juga diralat. Gak Nabi mapik kok nyangoni aku akeh. Paham ya, sini jadi pengalaman. Ini kama salin apa? Khalu baini wa baina naqatin fa ana arfaku biya wa ana a'lamu napa? Iya. Mun sing halaman berikutnya sing napa? Kula waca. Ini masih satu tema ya, satu tema. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajat Tabrani niku yang baris ketiga saking napa? Ta'aliniyah ketiga. Wa akhrajat Tabrani an Abi Umamah radhiyallahu qol. Mun kepanggih sing aliniyah ketiga niki.
Wa akhrajat Tabrani wa Nabi Umamah radhiyallahu anhu qala. Kanat imro'atun. Kanat ana sapa imro'atun. Ini periode Madinah. Sapa wong wedok? Wong wedok. Turafisu ingkang tukang nyelingkuhi sapa imro'ah rijal. Samane lonte utawa wong nakal. Ana wong wedok penggaweane nglonteni wong lanang. Ana wong nakal. Wa kanat lan ana sapa wong wedok iku badhi atan niku elek cangkeme. Tukang lonte cangkeme elek ya mesti ae. Wong apik ora dadi lonte wae. So aneh-aneh wae. Famarat mengkaliwatan sapa imro'ah bin Nabi lan ketemu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahwa halite Nabi yakulu iku lagi dahar sapa Nabi sari dan ing bubur sarit. Ora kene bubur kacang ijo, bubur sapar, pokoke bubur. Ala tirbalen ing ngatasi gundukan tanah. Tirbal iku gundukan tanah. Ya pancen ning Arab ngoten niku gundukan watu gundukan. Pakolat mongko ngucap sapa imro'ah. Ungzuru ning alono sira ilahi maring ikilah Nabi. Yadbisu kama jisul abdu. Lungguh kaya lungguh budak. Wayak kulo kama yak kulo abdi. Mangan ning jopo sing dipangan trimo bubur. Ngono jare Nabi, oh budak iki. Diarani abdun itu terjemahane budak, tapi faqala mengko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki kaya cerita wae. Wa ayu abdin abadu minni. Wa ayu abdin dene kawula abadu luwih kawula mini timbang ingsun. Lho pancen aku budak terbaik. Maksudnya Nabi budake pangeran. Ora ana budak paling apik sak donya kaya aku. Wa ayu abdin abadu napa? Minni. Jadi Nabi tenang aja, diarani budak malah tenang. Ya aku budak tenan, malah budak terbaik. Wah, kowe dadi kiai ngono jotos tenan. Wong sing kuat lakone ngene ulama-ulama sing rapati mulya. Kuat. Wah, biasa pidato ra kuat. Biasa mulya. Anggulang lakoni tenan bola. Kula wingi teng pasar bolak-balik teng pasar. Teng pasar ngenteni parkiran lugu teng ngisor. Tanom-nom biasa lugu sepeda motor go dhuwur ngrarah kula. Krungu Gus Bakar gak rawong. Barang suwe-suwe wonten santri mbok napa malah salaman mbek Yusuf. Punten Gus kula wonten dhuwur to. Ora apa-apa malah aku seneng kowe ra aku. Wong aku pendolanan malah. Kula ge dame mawon. Mergo kula pancen paham tenan nek Kanjeng Nabi artine yen kaya kula yen ulama waras tenan, roh kasate Nabi. Ulama nek bakat muru ae rapati iso ngaji mun ngatur kula. Bakatane harga diri ngajine urung khatam ngatur. Ngono ngatur. Kudu belajar meneh. Ya ora apa-apa artine go rame-rame ora apa-apa, tapi niku ora ana sanate, ora ana napa? Sanate. Sing ana sanate ngene. Kanjeng Nabi dikomentari lonte. Iku jare Nabi mangan kok koyo kawula, koyo budak. Jare Kanjeng Nabi, "Yen aku budak terbaik." Waktu iku cek ngomel ya, kolat ngucap sapa lonte badiah. Wayak kulo walait imuni, mangan ra tawa-tawa. Jadi ternyata Nabi dihujat itu ora perkara gaya pangane tok, ya pangan ora. Nabi digarap. Lha niki tenan wonten kita. Kala dawuh sapa Nabi, "Fakuli, yo nduk pangan iki." Jare Nabi kala dawuh sapa Nabi, "Fakuli mongko mangan sira wadon." Yo pangan-pangan. Terus sekolah ngucap sapa wedok, nawil ni biasa yo pekno, nawani tok ora gelem kepekno. Mau kan posisine Nabi kan di atas gundukan. Mangane jarene wong wedok, yo wis kena masale kepen mangan yo mangan monggo-monggo dari Nabi. Kolat nawil ni biasa dari lonte. Mekno sira ning ingsun biasa kelatangan sira. Yo pekno kuwe. Pana walah akhire Nabi medun ngepekno. Sing ketemu. Wis tenan ya. Dipekno mek Nabi. Bareng dipekno cek pakolat mau ngucap sapa wedok. Atimni mimma fifika. Aku jalo sing wis umutal lho, sing kok emut lho. Jalo sing pun temu dikuyah sinten? Ora iku sing kok umut wis. Pak to, mongko maringi sapa nabi ya ing akhlak sing mun dimut. Sing mun dimut iki pakalat dadi pangan. Sapa wedok niku? Gak pusing. Artinya umpama nabi nganggo teori muru'ah, teori kok sahabat terus dijotosi. Entek. Tugale kowe diontosi tok berat. Terus ra mbok goleki ra diontos tenan. Intinya nabi ku rasional. Rasional ngeten, selain nabi waras ku rasional. Umat nabi sing wis waras ben waras. Nek kepen tambah umat ya nyabari sing ra waras ben ra ilang. Sekali nabi ra sabar ilang ten. Kaya wong dionto berat. Dene ra sabar ra digoleki ya ilang. Ya bojo ge ngoten, kowe di bojo diudet kudu sabar. Kenapa kudu sabar? Sekali kira sabar ati bojo tenang.
Wong sing mayone yo iku tok. Jadi sabar itu rasional, Pak. Jadi sabar itu apa? Jadi Nabi selain waras itu wajib wong pinter, sabar itu rasional. Jadi nyabari bojo bukan berarti kalah. Anggapnya makhluk gaib ini satu-satunya. Kalau ada yang ber, paham gitu. Artinya misalnya kita jadi kiai, saya ngaji beku ya wong iku ayo zaman akhir seneng ngaji ya wong iku ayo. Wong telu kagak cangkem jaluk aneh-aneh. Wes wong telu tok kagak cangkem jaluk aneh napa? Wis kiai wis ngerti kiai ini kere juk donga sebar rezeki. Ayo rek. Wis ngerti kiai ini penggaweane adolan ning pasar juk istiqomah jamaah. Wong karo regane pasar jak istiqomah napa? Jamaah. Aneh-aneh wae. Wis ngerti kiai ini weling mati dijak banget mergawe napa urip lara kabeh. Ngerti kiai ra iso mergawe jak bakas napa? Tapi sekali kau omongan sengah, yo mate milang tenan. Yo muni ya yo nek ra kepanggih Allah. Lah itu yang dilakukan Rasulullah. Jadi cara berpikir orang bahwa Nabi orang terbaik itu macam-macam. Termasuk seorang lonte cara berpikir kalau Muhammad orang yang terbaik ukurannya nak mangan towo-towo. Mangan dhewe ra towo-towo. Yo, fakul yo ke mangan gak apa-apa. Yo jupukno. Mergo ukuran terbaik yo nak nawani menitan apa? Jupukno. Diulung. Bare diulung ora iku sing wis untal diumut iki. Nabi nur difaak to. Mongko maringi sapa nabi ha ing akhlak. Yo faakalah dadi pangan tenan. Ana iki urusan mukjizat. Fakul apa mongko nglideh ha ing mar apa al haya wa isin. Bariku malah isin falam tura fit mongko ora tau dina sapa marah hasan khatama. Mergo dipake kanjeng Nabi. Cara dipake rugen pancet. Malah parah. Nah iki urusan mukjizat. Dadi nari iki ra kena ditiru. Dadi ora ya pokoke Nabi ku hebat, tapi nek mbok tiru ya ora iso. Wah, muta-muta tenan dipake rugen. Ya tapi intinya itu betapa susahnya seorang pemimpin sing dicap yang terbaik karena asumsinya orang pasti beda-beda. Dan itu Nabi harus sebagai posisi kasus tadi kaya wong sing duwe unta, ontane berot, wong liya bantu tambah dene tetap lebih tahu. Artinya urusan sing khas-khas ngono iku ora perlu minta bantuan orang lain. Iku khas-khase hubungane pemimpin mbek napa rakyat. Dan itu memang enggak mudah. Dan itu Nabi kuat. Disebut nama wali rabbika napa fasbir. Wali rabbika lan krana pangeran sira fasbir mongko sabar sira. Niki niku wektune magrib ora dimaju total nggih sedanten maju. Pun nggih terus niki kula napa ngaji niki sanad sing mutasil bahwa masalah-masalah sosial itu memang kriterianya ndak pernah bagus. Karena orang pasti pakai teorinya masing-masing, pakai asumsinya napa masing-masing. Yang perlu diingat para kiai, para guru, para orang tua, ojo geman nuruti wong liya. Nah dituruti hancur lebur lada kolan. Nah, dalam konteks bojo misalnya nuruti wong liya, wong wedok wani wong lanang ngono pegat teh. Nuruti wong liya misalnya kemegat ora urusan, aku ya kehilangan bojo ten. Soale anak nakal wong, anak ngono aja aku anakmu ingkat tenan. Wong liya gak kemelok kehilangan, kowe ya kehilangan ten. Ojo geman urusan keluarga, urusan santri dikonsultasikan sama orang lain. Orang lain tetap tidak setahu kita. Kenapa tidak setahu kita dan tidak seperasaan kita. Mulane bener cerita tentang hadis qudsi. Ibrahim tak sapi-apike nabi. Jarine nabi paling apik anit tapi milata Ibrahim Hanifah. Ndek nabi yo mergo berdididik pangeran dhisik yo ngawur. Dalam banyak cerita Mi'raj sampean delok teng hikam teng beberapa kitab tafsir. Nabi Ibrahim apian nggih nembe. Beliau itu wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati napa? Dijak Mi'raj pangeran, delok langit bumi. Terus delok wong tukang zina. Cara kowe piye iki? Wong kok do zina. Mereka makan dari rezeki jenengan. Wati zina ya mergo mangan rezekine jenengan. Wong nek ora kelar mangan ya ora iso zina. Wong zina butuh modal energi. Lho barang to rezekine jenengan kok digo zina Gusti. Pateni mawon, mbek pangeran turuti pateni. Bariku delok wong tukang maling. Cara kowe piye iki? Mun jenengan kan rezeki cek maling e pateni. Terus ketemu beberapa orang sing maksiat komentar Ibrahim kon mateni. Suatu saat Ibrahim kon nyembelih Ismail. Anak ambil sembelih. Ismail.
Mon alasane nopo? Wong niku samratu adi buah hatiku. Jare pangeran enak. Lah kowe gak eling zaman tak mikrotno ning alam malakut. Angger wong maksiat kok kon mateni tak pateni. Aku ora tau takok alasane. Alasan apa hem ke ngongkon aku mateni? Aku ora tau takok, langsung tak turuti. Nggih Gusti, nggih. Lapor kok gak usah takok alasan. Bareng mulai ape nyebleh Ismail, ape disembelih goyo gora, Ibrahim ditakoki pangeran. Pak Mamang hem. Niki anak kula Gusti. Kalau bisa di cancel ya perintah ini. Kalau bisa perintah ini dibatalkan. Ya itu terus pangeran juga. Hem. Rumang sama aku gak gelo. Ketika kowe ngomong kon mateni. Iku kawulaku sing gawe aku. Aku luwih welas ning kawula-kawulaku timbang kowe ning anak. Sing gawe aku kowe usul kon motan mateni. Bariku Ibrahim ku apok usul mek pangeran. Nggih Gusti kula kuwapok. Akhirnya Ibrahim semenjak itu beliau pakai thariqah faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Tiang sing kelompok kula anut kula jelas kelompok kula. Tapi nek sing maksiat mugi-mugi jenengan gede sepurane. Sehingga Ibrahim tidak kayak Nabi Nuh main pasut. Lha umpama Kanjeng Nabi ngadepi wong desa kaya wau diusir, dipasutno ahli neraka, lonte dadi ahli neraka. Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong fasik. Paham ya? Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong napa? Padahal ciri utama orang baik adalah membaikkan orang yang kurang baik. Mulane Nabi Nuh raja ulul azmi sing sukses, mergo dekne akhire kan wonge dihabiskan umatnya dia. Padahal ciri utama darah di Nabi itu kan di umat. Lah umat entek den nabeni sapa? Dadi kiai mergo ana santri nakal sithik-sithik yo ben kon. Mung sing gelem mondok ya wong-wong iku ora jelas-jelas. Wong jelas mulai kuliah. Dadi wong tuwa oleh kurang ajar. Wah dadi kiai ra gelem ra iso. Wong kulon bolak-balik diswani wali murid. Kersane mondok mriki iku sing kula kuliah ya ra kuat. Dari awal wis jujur. Ora oleh kurang ajar. Tapi kudu sabar mesti gelem mondok ya ngono iku. Jugane di bojo elek judes iki. Sing gelem ya iku mbek kowe. Sekali ra sabar ya ilang tenan. Ya kan Nabi ngoten niku yang dialami Nabi. Begitu juga cerita tentang Nabi Yakub. Nabi Yakub kelangan Nabi Yusuf berpuluh-puluh tahun. Niku suatu saat Nabi Yakub ketika nuwange munajat temuiran sesuk takon. Ya Allah, ya Rabbi, kenapa saya jenengan uji kelangan anak? Yakub kowe apa ora eling? Kowe tau nyembelih pedet. Pedet itu anak sapi nggih. Kowe nyembelih ning ngarepe mbok. Pedet iku ndonga, sapi iku ndonga. Ya Allah, Yakub jangan matikan, jangan bunuh, jangan meninggal sebelum dipisahkan dengan anaknya. Seperti luka saya pisah dengan anak saya. Mulane nek peke-peke ora oleh adol pedet sing ijek menyusui pisah kalian ibu. Karena itu berdasar kisah Yakub. Mulane nek dalam peke iku ora oleh adol anake pedet sing ijek menyusui pisah saking napa? Ibu. Dadi nek adol sak paket. Nah, Rukin ra melanggar ora oleh adol ora sing didol, Pak. Jadi sing kuat nglakoni mesti Rukin. Dadi ra oleh adol tapi mbek anake. Lah iku Rukin langsung meninggal. Mergo ora sing napa? Didol. Mare wong haji ini kula mlepas haji pidato kula niku. Jenengan nak mun haji niku ora oleh zina, pala rokasa wala fusuka wala haji amun angkem elek ke Mekah nggih sing sae. Nanti mboten haji ra usah dilarang. Niku pun mesti saged nglampahi niku. Mergo ora ngarah dicangkem elek ning Mekah, ya ora ngarah dina ning Mekah untine ora rono. Ternyata dongane ibuke sapi didengar Tuhan. Mergo di depan Tuhan sama saja, cek sapi, cek nabi kabeh kawulane Allah Subhanahu wa taala. Di depan Tuhan, karena Tuhan merasa yang menciptakan. Dituruti. Akhirnya Yakub dipisah ben sinten Nabi Yusuf. Gara-gara nyembelih anake sapi ning ngarepe ibu. Mulane terus ana fikih agek aturan nak adol kudu sak paket. Nggih, napa? Sak paket. Adol mbok etok ya ora oleh, adol anak etok nggih napa? Umpama terpaksa nyembelih niku setelah umur menyusui. Mulane Kanjeng Nabi ada hukum sing paling ekstrem. Gomidia itu zina nganti hamil. Ketika dia sadar ngaku ya Rasulullah saya ini sudah zina. Anak yang di kandungan saya tidak punya bapak.
Nabi memutuskan rajam, tapi ternyata Nabi apa? Ya wes ngenteni hamilem gede. Karena hamilem gede matur nah tiap 3 bulan matur. Ya Rasulullah rajam sekarang. Tidak sampai kamu melahirkan. Setelah melahirno anaknya digawa. Ya Rasulullah saya rajam sekarang. Ini anak biar dibek sinten. Ora sampai kamu menyusui. Karena ya itu tadi. Mungkin boe salah, tapi anak itu udah ikut. Nah, ketika umur menyusui selesai baru dilakukan hukum napa karena itu tadi pengalaman itu tadi kayak Nabi Yakub, kayak sinten Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim kan nyembelih Ismail itu anak salusu. Makanya ini harus jadi pelajaran. Juga sebaliknya begitu. Mulan kalau bolak-balik matur. Kowe nak roh bocah wedok engkek katokan cekak. Ora kenal roh. Anake sapa sudah. Tapi nak kowe mulai kenal iku misale ponakan mesti cara bebek Gusti paringi tobat. Cah pondok zaman isih kusuk ora cah nakal muantel bareng wis mahasiswa mulai pacaran. Muga-muga ditampa tobaté jare piye karo ngomong nakale padha. Pertama dipasutno saiki muga-muga ditom. Artinya apa? Ternyata kita anti wong nakal itu karena tidak keluarga kita. Coba karo keluarga kita mungkin menghendaki itu ditobati pengen. Salah cah nakal yang terminal. Amit-amit. Tapi misalnya ku anak Gusti jenengan sepurane sing gedhe. Nakale padha hukume kok beda. Karena apa? Itu anak kamu. Lah Ibrahim itu omong ngono, ternyata hem kuwe maksudno wong sing nakal-nakal perkara niku ora anakem. Muga anakem kok ya ora ngarah ngono. Pengiran Ibrahim sadar. Iya, hal yang sama andikan kuwi sing nglakoni anake, Ibrahim tentu ndak usul untuk dibunuh. Ibrahim sadar. Nah, ini harus jadi ilmu. Betapa tidak mudahnya kita menghukumi orang lain. Ya sudah kita anut Rasulullah saja. Kalau ada orang nakal kita tobatkan. Tidak bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Sama tidak usah intervensi Tuhan. Bunuh saja Tuhan, tidak usah. Pengiran dibuk warai. Ini sing gawe malah mbok ulang. Pengiran ben tetep pengiran, paham? Jadi ora usah ulang, ora usah warai. Ya ben. Soalnya peringatan ngutus sing apik ngomong. Ini harus jadi pelajaran. Jadi beberapa peristiwa ini jadi pelajaran. Nah, lonte iki ngoten. Kamu tidak bisa mengatakan, Kanjeng Nabi mbek lonte kok apik, jaluk jika ingin dikai. Kowe muni ngono mergo lonte iku ora tau selingkuh mbek kowe utawa ora anakem ra buyutem, muga iku sanakem utawa familiem. Matur ya Rasulullah jenengan bina kan ngono. Mergo iku keluarga. Iya apa mboten? Kowe maksud-maksudno mengumpat-umpat perkara napa ujung-ujung. Karena tidak terkait sama sekali dengan Anda. Coba kalau itu famili Anda atau mitra Anda atau teman Anda. Mesti pikiran matur nuwun ya Rasulullah kok jenengan tobat mau. Tapi nak wong liya, lonte mon jenengan urusi itu ya Rasulullah. Nah ini jadi ilmu. Nah, padahal bagi Tuhan semua hambanya itu adalah keluarga. Sebab itu hukum Tuhan yang mesti abadal abad adalah Ar-Rahmanir Rahim. Kita tidak pernah tahu yang digedaki dari proses-proses yang kita alami sekarang, tidak ada yang benar. Lah kalau ngaji nganti mati, pikiran kula namung kampanye, namung ngomong terus betapa pentingnya mencintai Tuhan dengan segala aturan-aturan rahmatnya. Bukan paham ya. Ora kok aturan hadis wis sing diajarno. Wong zina kudu dirajam. Tapi Indonesia ora ana rajam. Dasar pemerintahan to rawani mendirikan negara napa? Islam. Nggih jenengan sing gawe. Wong ora ana sing seneng wong bener. Aku misale nyalek ya ora dadi. Ngomong terus dhewean. Napa jenengan mon dadi pangeran, jadi cepet. Lah ndene nganggo teori manusa ora tau sambung. Ora tau napa? Ngumpet terus. Padahal cara teori ini Rasulullah itu sederhana. Semua manusia itu presiden, yaitu presidennya keluarga masing-masing. Nah, kowe gedeng zina ya bikin negara yang tanpa zina, yaiku anak bojomu ora tukang zina. Misalnya kowe jadi presiden ya anti maling ya anak bojomu aja dadi maling. Ning Quran ku anfusakum ahlikum nar. Ora ana ning Quran ku anfusakum wa daulatakum nar ora ana. Wong mau tanggung jawab ku anfusakum wa ahlikum hanya keluarga. Gere wong e umat de konstituen mane wong sombong kabeh. Ora ana ajaran Quran. Ajaran mau anfusakum wa wong kula sing de umat e jare wong akeh de umat ora tak aku. Kuwatir darani sombong. Ya hanya keluarga. Sederhana. Tapi orang itu dengan keangkuhannya asumsinya kelas negara, menyelamatkan negara, menyelamatkan nasional dari perbuatan bejat dan maksiat. Wong dikukui ribet tirakat. Lah coba sekarang ya, kalau anggota-anggota yang begitu itu misalnya anggotanya 20.000. Mereka punya klaim punya anggota 20.000. 20.000 itu minimal. Satu orang itu sak kuper-kupere wong.
Orang paling kuper tuh minimal punya keluarga 20. Itu orang paling kuper. Misalnya bojone sitok. Padahal aliran aneh-aneh biasanya bojone telu. Bojone sitok anak papat. Iku sing keluarga inti, papat ambek loro. 6. Belum sanak-sanaknya bulik budenya. Taruh saja kalau satu orang punya keluarga 20. Itu 20 kali 20 ribu kali 20 ribu. Itu sudah menjadi negara. Artinya kalau orang-orang yang ingin gadani Indonesia, itu sadar membenahi keluarga masing-masing dan sukses semua. Itu jadi sebuah negara. Orang kok dadani bulik budene ning omah gak nyali tapi nak demo duwe napa? Nyali. Itu kan ndak. Makanya Nabi itu luar biasa. Nabi ketika pertama jadi rasul ngadepi Abu Jahal Abu Lahab. Padahal dakwah paling agung dakwahi pernah tuwa. Napa pernah napa? Tuwa. Ya akibatnya iso ditebak to. Pisoi tenan ponakan ngandani Pakde balik. Jadi pertama latihan dadi nabi dipisoi pamane. Wis dipisoi napa? Paham gak? Jadi ini jadi pelajaran ya dengan kitab-kitab. Ibrahim bikin nyembelih Ismail niku karena kesalahannya Nabi Ibrahim, tebusan kesalahan Ibrahim ketika Mi'raj. Jadi ku beliau usul ngomong sing nakal dimusnahkan. Sampai beberapa bentuk kenakalan, mulai zina, maling, mateni dan sebagainya. Ketika suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail dipikir ulang. Sampai pangeran diweleno. Lah zaman ke ngongkon aku ora tak pikir kok saiki aku ngongkon kowe mbok pi. Innahu samratu fuadi niku buah hatiku. Pangeran duka. Rumangsamu. Wong-wong sing mbok kon mateni ku kawula aku sing gawe aku. Pak anak arhamu bi. Aku luwe welas timbang kowe ning anakmu. Wong iku kawula aku kan. Masa waktiku gak loro bukan ngono. Akhirnya Ibrahim numpak wis. Mengeta Ibrahim janji kula mboten ngarah maksudna malih tenggene tiyang nakal. Tenan hip tobat. Terus dijari wedhus. Mulane Nabi Muhammad anit tapi millata Ibrahim apa? Hanifa. Kon anut metode Nabi Ibrahim. Ini termasuk ketika kafir Quraisy ngusir Kanjeng Nabi, melukai Nabi Jibril, wis tak berkane gunung. Kanjeng Nabi karena kon anut Nabi Ibrahim, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jangan Jibril. Mungkin mereka belum iman, tapi anaknya iman. Tenang. Ketika Abu Jahal gak iman, Kanjeng Nabi untuk Ikrimah iman. Paham ya? Abi Sufyan saat itu orang iman, dua anak Umi Habibah iman. Abu Thalib orang iman, dua anak Ja'far bin Abi Thalib dan Ali bin Abi Thalib. Itu Nabi dungane mustajab. Akhirnya dari rahim-rahim mereka keluar napa ngomong sing napa? Iman. Walid bin Mughirah musuh besar Nabi, dua anak Khalid bin Walid. Ya kata sampean ke, lala kiai sanika alhamdulillah dalam hal ini baik. Bapaknya dorong sholat, anaknya udah melok TPD. Akhirnya mulai assalamualaikum, bapaknya latihan salam. Iku apa? Iku kayak Kanjeng Nabi. Jadi bapaknya orang kecil tapi anaknya wis napa? Al-Fatihah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal-jalali wal ikram. Annarita nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa ta'ala billahi rasulaka Muhammad. Rasulullah yasu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata yusakkihim innaka antal aziz. Wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka ya Allah hatta nakuna ya Allah minal musabbihin wal hamidin lana alaihi wa tarafana. Allahumma anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qail. Ukhrusna ya Allah bi ainikal ladzi la tanam wa tatikan fikal ladzi la yurab. Innahu qad tayaqqana qalbuna annahu la ilaha illa anta ya Allah wa inna la nahliku wa lan nahlika wa anta ma'ana ya rasyana farhamna bi qudratika alaina ya ghafur ya rahim anta sattarul wal masawi wa ghafirul dzunub wal khati'at wa anta rabbuna fi kulli halina hatta ya wa fi fasadina wa halakina fa anta mudarikuna ya Allah fa adrikna bi rahmatika ya Allah waqnufna bi ra'fatika ya Allah hatta nalqaka wa anta anna radin ya Allah ahyina ya Allah bi rahmatika wa amitna bi rahmatika waghfir lana qabla dzalika hatta tarda anna ya Allah. Allahumma shalli ala habibika Muhammad wa shalli ala khalilika Ibrahim wa nabiyika Musa wa Isa wa nasyatu zuratan fika sayyidina Nuh
Wa sholli alaihi wa ala ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wasyuhada wassalihin wa ala awliya'il muqarrabin alladzina la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ilahana ya Allah anta qayyumus samawati wal ardi. Fadumna ya Allah bitalazizika wal istiqnasika hatta nara ya wa fi dar syahadataka wa syahadata rahmatika wa syahadata minanika ya Allah. Wa nahnu la nara illa dzalika ya Allah. Fahfad qalbana ya Allah an hadil hayatid dunya ya wa innaka kunta qalbal haqq wa mal hayatud dunya illa matal ghurur. Fasallimna ya Allah fi hadid dar ya Allah. Fa innaka antal musallim wa antal hafid. Wa anta ya Allah hamiluna ilaika ya Allah. Wa anta ya Allah al-haqqus samad. Ilahana ya Allah anta ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'dziratana la ta'lamu hajatina fa'atina sulana Allahumma inna nas'aluka imanan yubashiru qalbana wa yaqinan shadiqan ya Allah hatta na'lama al-musibina ila ma katabta alaina waridha bima qadaita alaina ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin min as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim